Rezeki wong ngegame kok ngene iki. Mas, pamit sik, salim sik Mas, salim. Aku tak iku lho dinteni wong-wong Nang ndi sih? Duh, dilu ae Mas, dilu ae. Ganggu wae. Mas. Sampe nero anu dompetku ku mangan, dompetku roto nandi sampe nero ah. Ya ora arut dek wong aku ngegame ket mang ngegame ngene. Loh, kano nandi golekno lho. Iku mang lho ono duwe 1,5 juta. Iku mang duwe arisan, ya opo terusan aku iki lekanku ngijoli Mas kok. Lah iku mang kok dalan ndek endi Dik, kok iso rutuh iku lho, emang kok kucing iki paling. Kok kucing ya mang ndek tas sih, wis tak lebokno tas sailingku. Lah terus nang ndi? Lah ya mbok roto nang ndi kok aduh biyong iki dilokno wong-wong aku iki sidone Mas dilokno wong-wong kok. Isine piro? 1.500.000 oh Sini aja rame ae. Ono ngegame. Loh, Iki mek ono 1 juta, Dik, tapi Dik. Ono 1 juta. Wis go arisan kono wis. Sik tak hitunge sing kok keliru. Tak selangi lho, tak utangi lho iku. Oh iya. Sik ya wis terima kasih banyak ya. Tak selek engko tak balekno. Wis ta lah, tak balekno wis. Engko lek dompetku ketemu wis iku wis ijole ya Mas ya. Sik iki tak gawa dhisik. Aman. Ngono lek wis mari oleh duit. Ora pamitan ora apa. 1.500.000. Ini rezeki wong ngegame kok ngene iki. Ditipu ya. Wong dompet kok kopiah ora ono isi-isine apa-apa nek 1,5 juta. Ditipu. Wergol.